Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbah Blangkon ing saah menika enjang menika waget silaturahmi wonten Kiai Ali Hanafi Jetis Patean Sukorejo Kendal. Menika wau berkah izin duarstu saking Rama Biyung Simbah Buyut Canggah, berkah izin duarstu saking Bapa Guru nggih menika Al-Maghfurah Simbah Ki Abdullah mingga Al-Maghfurah Simbah Ki Hudori mingga Al-Maghfurah Simbah Ki Jalhar wecok sak Bapa Gurunipun uga berkah izin duarstu saking Bapa Guru nggih menika Abah Santri Sukorejo Kendal hingga waget muter silaturahmi wonten Sukorejo Kendal sak sekitaripun. Monggo para sedulur sambung tali silaturahmi berkah nganggo full. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum sedulur. Alhamdulillah Mbah Blangkon wingi bar maghrib biasa malam Rebo nyadong barokah Abah Santri Bapak Guru Istighosal Karomah rampung langsung maringgone sedulur lanang Pak Mahfud. Wis tekan jam piro kae? Jam loro. Alhamdulillah saiki nang sedulur maneh nang kene. Kiai Ali. Adem banget yakin tenan. Dan luar biasa. Adem iki. Pol ya adem ya. Iya. Ora macar. Ora mayar. Ya kaya ngene iki kok. Senyum saiki kan saiki gak tekan anu Paraang Temanggung, Candiroto, Bejen. Ayo omongane yo kaya ngene iki kaya wong wetan. Nah to, omonge kaya ini to? Nggih. Aku. Niki wae nadane nada Jawa Timur nih. Ini tenan kowe ademe pol daripada nang kae ndi nang karo Paraang karo Paderso isi adem kene kok tenan. Nggih karo nikmati lintingan nggih. Melihat meleyot nglinting ya Allah. Rata nglinting nggih. Insyaallah engko bar kok kene arep mari nggone Candiroto nang sedulur lanang maneh Pak Yugo. Zaman jen isih nyong isih nang pondok ki sok nang Candiroto. Wong nyong duwe kakang nang Candiroto, njur biasa dolane karo biyen Yugo kuwi dulur. Nah, ki nek mongso udan terus ki ndak ademe luwih adem ya. Wah, luwih adem. Ya alhamdulillah nyok tekan kene jan. Ora udan nggih. Nah. Jo. Paringi terang. Terang. Bunyai sehat Bunyai? Sehat? Bunyai ini di beres-beres. Nah gini mangsane apa wae biasane nek wayah-wayah niki? Antur niku ya. Jagung. Oh. Ya sing ana banyune pari. Kopi wayahe. Kopi nyombene iki nek nang Gunung Payung kopi kok cok rewangi petik kopi. Tahu menik kopi sak gombyong wae to. Tak emekke semut kabeh, semut ireng. Wuh. Biok semute berbumbal punang lengan barang jan. Setok. Ya sih ora nyokot. Ning kan kae risih. Nek tak komongan kopi gedhi kan nek wis ngombiak semute kan banter banget. Kopi kene.
Ngopi. Garung linteng nih. Ki rokoke ra manyar iki. Membengi nyong anu ngantuk banget dadi ora krasa dicek kandhane wis turu. Penakipun nek ngantuk ora dipeksa ki, nek arep ngantuk kok dipeksa dadak proses. Nah, sing ngiwa nengen, ya toh, bisa sejam nembe turu. Nggih. Hanya wong ngantuke ora dipeksa ngantuk dhewe ya geles nganti ora krasa sing jak ngendikan nembe pindah nggon bae wis sare iki lah pindah. Kayane ustate ya ora sare iki. Telekane. Sing keselkan awake. Apa maneh iki hawane ra genah ki jan tekan balung sungsum ki jan luar biasa iki jan ya Allah. Kopi ke panas ke mau ora nganti 10 menit wis adem dhewe. Malah kelalen nembe tak indum. Niki ya rokok. Wah. Ya. Semangat sedulur, semangat silaturahmi gitu. Nambah mafatih kebuka rezekine ya rezeki min haitsu la yahtasib. Iki mawon. Syarat yo mantep karo percaya wis rezeki ana sing ngatur. Ning syariat nggih dienggo sesuai karo bakat lan keahlian yang gawe. Sing ora ndek keahlian melu wong to. Nah, nggih. Sing ora ndek keahlian melu wong, sing duwe kerja aja ndonga terus ora sing kuwasa ya saringate dienggo. Kanjeng Nabi tetep saringat kok. Hadrasi Hasyim Asy'ari tetep saringat. Gus Dur saringat tetep. Ilmuwan iki bertingkat-tingkat tapi saringate dienggo. Terus niku. Nek sing ilmune dhuwur cedhak karo pangeran ya saringat nggo klambi tok wis nyuwun ya langsung dikabulake. Ibaratnya bismillah sepisan dadi ya bismillah kula ya bisa nganti ping 10.000. Ning karena barokah saka guru, barokah saka kiai. Nah, dongange munggah sedonga para kiai-kiai munggah tekan wali. Dadi tekan dhuwur langsung. Nah, pokoknya semangat sedulur, semangat dalam tali silaturahmi gitu. Jangan putuskan tali silaturahmi hanya karena kecemburuan pribadi sesaat. Gitu. Terus ya Mbah. Jadilah solusi, jangan menjadi polusi. Kridaning ati ora bisa mbedah kutaning pesti. Iku ora kudu padang sing penting murup. Istiqomahku ya bot sing enteng istirahat. Salam sedulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.